Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala lana ilaihi tariqan wasabila wa aqama lana ala ma'rifatihi burhanan wadihan wa dalila wa ba'atha ilaina Muhammad ibn Abdillah mu'alliman wa rasulah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala aidan falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatul liyatafaqahu fid-din falyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun. Wa qala aidan wasari'u ila maghfiratin bir rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ardh u'iddat lil muttaqin. Al-ayah. Sadaqallahul azim. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Dereng ngantuk nggih? Kok rada sepi ngeten lho? Kanjeng Nabi dawuh, nek ana asmaku disebut dijawab ambek sholawat, iku sing jawab loman. Ibu, nek enten asmane Rasulullah dijawab kali sholawat, sing jawab apa napa? Loman. Nggih, sing jawab lo. Lah nek paribasane, kok paribasan? Lah nek dawone niku sing jawab niku loman, berarti sing gak jawab nek sing jawab sholawat ketika asma Rasulullah disebut niku loman, berarti sing gak jawab selanjutnya terserah pun sakersa pun loman nggih monggo nggih mboten gak loman nggih padha gedene padha tuwae ya nggih. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuh kok sik rada pancet lho. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Al hadits au kama qol. Amma ba'd. Hadratil muhtaramat, hadratil muhtaramin wal muhtaramat, dumateng para rama kiai, dumateng para ibu nyai, dumateng para ustad, para ustadzah, sesepuh, tokoh masyarakat Rungkut Kidul, takmir Musholla Darussalam, pengurus TPQ Darussalam pun sedaya pun dadosaken setunggal diropel. Muga-muga mboten sing ketinggalan nggih. Tokoh-tokoh sesepuh-sesepuh muga-muga atalallahu umurahum, dipanjangaken umure kali Allah.
wa sahhahallahu ajsadahum. Muga-muga sedaya disehataken kali Allah. Para rawuh sehat? Ibu sehat ya? Matur napa nek sehat? Alhamdulillahirabbil. Matur suwun ya Allah tansah diparingi sehat. Matur suwun ya Allah sik diparingi umur muga-muga umure barokah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Niki Isra Mi'raj ngoten nggih peringatan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadhana faghfir lana. Allahumma fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna waghfir lana dzunubana. Allahumma barik lana fi Rajab, ya Allah Rajabe muga-muga barokah. Wa Sya'bana, begitu juga Sya'ban niki muga-muga barokah. Wa ballighna Ramadan, ya Allah sampaikan umur kami ngantos benjing bulan mboten Ramadan niki tok nggih Bu nggih. Ramadan kapan maneh? Ramadan selanjutnya dan selanjutnya pun selanjutnya muga-muga sik dawa malih nggih. Ibu nek umure dawa damel napa? Oh ibadah. Adzane ping gangsal teng musala, dugi teng musala ping pinten? Adzane 5 kali teng musala, datang ke musala berapa kali? Jare damel ibadah. Dengan tema Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ngoten nggih? Ya Allah, kula jenengan nek ditakoni niku lho nek swarga mek neraka milih pundi? Nggih, lak swarga nggih. Nek ana wong milih neraka niku waras napa mboten waras? Nek ana wong milih neraka waras napa mboten waras? Sedaya mesti milih swarga. Sakniki nek pertanyaan selanjutnya, nek jenengan milih swarga, adzan ping 5 akase kudu budal ping pinten mestine? Nek milih swarga, Qur'ane mestine pirang juz sedina? Lah nggih, boleh kan nggih ngaten nggih? Ya Allah, nek kula jenengan ditakoni karo swarga mesti milih swarga, tapi kenyataane swarga iku gratis. Nang musala bayar mboten? Mboten. Nek ana konser bayar apa mboten? Kira-kira nek ana konser milih ndian adzan ambek musala ambek nanggone konser? Padahal bayar. Ya Allah nggih. Mulane muga-muga kula jenengan dengan peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi niki jempute perintah salat niki lho Kanjeng Nabi ditimbali tenggene Sidratil Muntaha. Nggih. Sebelum perjalanan Kanjeng Nabi dioperasi dhisik malaikat Jibril tenggene sumur Zam-Zam nggih, di belakangnya rumah Nyai Umi Hani. Omahe sinten, Bu? Mboten Umi Hani tangga sampean? Di belakangnya rumahnya Umi Hani Kanjeng Nabi dioperasi kali malaikat Jibril, dipendet jeroane, diopiok-opiok, diberseni.
sebelum menuju perintah yang dipedhokno tengene Allah, ternyata prosesnya kata ya Allah neng, Masya Allah sampai di sana langit, man anta anak Jibril wa ma'ak Muhammad, sama niku sapa kula Jibril ambek sapa kula ambek Muhammad, lan apa ditimbali Allah, lawang langit kayak dibuka sampai nggih nang langit pertama ketemu Nabi Adam, langit kedua ketemu Nabi Isa kali ya Yahya, ketemu Nabi Ibrahim, ketemu Nabi Musa, tempun dindolek aneh gak penting kali. Tsumma usriya bi ruhihi wa jasadihi, nek wong rungkut terus kapalen nek ngeten iki. Duh. Summa usriya lah saya apal nggih. Temriku niku summa usriya niku maaji natus niku sejarah Kanjeng Nabi ketika di Isra'no. Nggih. Di Mi'rajno Kanjeng Nabi teng langit pertama ketemu Nabi nggih Adam, ketemu Nabi Isa, Nabi Yahya, sampai ketemu Nabi Musa sampai langit ketujuh niku teng Suma Usriyah sedaya. Sampai tenggane langit ketujuh malaikat Jibril, Muhammad pun kula dugi mriki mawon, jenengan ingkang berangkat mriku. Lho Jibril kok dugi nggih kula mboten saged menembus Sidratil Muntaha, hanya khusus Kanjeng Bu. Hebat napa mboten hebat Kanjeng Nabi? Lah ngono ana wong selawat kok gak oleh? Ya. Waras apa gak waras sing gak ngolehi selawat? Ya Allah. Ketika Kanjeng Nabi niku orang hebat kaya ngoten. Dadi Nabi Muhammad niku ke atas teng Sidratil Muntaha ketemu Allah piyambak. Napa dialoge Allah? At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Niku dialoge Allah. Niku bacaan apa, Bu? Bacaan apa? Ternyata bacaan tahiyat niku ketemune Kanjeng Nabi ketika bertemu dengan Allah. At-tahiyat segala hadiah. Nggih. Al-mubarakat sing barokah, as-sholawat nggih donga thayyibat sing suci, semuanya wis pokok kuwabe lillah, sedaya damel Allah. Jawabannya terus napa? Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi. Niku jawabane Gusti Allah nang Kanjeng Nabi. Ya Allah, dikira tahiyat mang napa tibake dialog pertemuan antara kekasih dengan Allah. Dijawab kali Nabi, assalamu alaina. Nggih Gusti, salam damel kami wa ala ibadillahis. Ya Allah. Mriko jemput salat, Bu. Nggih, mriko niku jemput salat sang Kanjeng Nabi sama liyane perintah semuanya di dunia. Lho salat tok niku lho Kanjeng Nabi diutus, diperintah kali Allah, diunggahno, dijelajahkan sekaya apa rupane swarga, kaya apa rupane neraka. Kanjeng Nabi dijak keliling kali malaikat Jibril hanya untuk menjemput satu. Nggih niku Bu. Salat niku abot napa enteng? Abot apa enteng? Innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Innaha sak temene salat iku lakabiratun abot illa alal khashi'in, kecuali atine wong sing khusyuk gak wani ninggal salat. Rungkut nggih sak gunung anyar, nek wong asli insyaallah akhirnya pendatangnya katut sinten, katut sing wong nggih napa mboten? Kok guyune gak enak ngono, meringis gak enak ngoten. Ya Allah, muga-muga kula njenengan semuanya bisa menjaga salatnya nggih. Ya Allah, suatu ketika maji, suatu ketika temriku enten rombongan ngene masjid niku padha nglumpuk kados bapak-bapak ngeten iki. Enten lare pemuda niku mblayu, Bu. Mblayu. Nang gone ya Rasul, inna abi mayyit walakin laisa ghasilun wala kafinun wala musalliyun.
Kanjeng Nabi bapak kula pejah tapi gak ono sing ngedusi, gak ono sing ngafandi, gak ono sing nyolati. Lho lah tangga-tanggamu nandi? Mboten enten ya Rasul, mboten sing purun. Abu Bakar, Umar, dalem ya Rasul. Iki bapakne arek iki mati, sampean rambut. Nggih ya Rasul, siap. Berangkat Abu Bakar kali Sayyidina Umar. Nggih. Barang dugi mriko dibuka mayite jingkat Abu Bakar kali Umar. Ditutup malih. Balik nang masjid ya Rasul, kula mboten sanggup ngramut bapakne lari niki. Napa Abu Bakar? Jenengan tingali piyambak ya Rasul. Berangkatlah seluruh wong sing nang jero masjid kali Rasulullah nanggone delok bapakne arek lanang niku. Barang dugi mriko kali Rasul dibuka, Kanjeng Nabi jingkat. Ya Allah, ternyata napa? Wajahe bapakne arek wau berupa celeng. Napa Bu? Napa niku? Celeng niku napa? Akhirnya kali Kanjeng Nabi didongaaken, ya Allah niki nek berupa babi celeng niki gak ono sing ngramut mboten sing wani ya Allah. Didongaaken Kanjeng Nabi diusap balik wajah ini berubah wajah piyambak. Wajah piyambak. Akhirnya napa? Subhanallah, Abu Bakar, Umar, dalem ya Rasul, pun monggo sampean ramut. Karena wis aja asline diramut kali Sayyidina Abu Bakar kali Umar. Dimandikan, dikafani, disolati Bu. Mantun disolati, dinapakno Bu. Biasa mayit niku nek mantun salat dinapakno. Dikubur. Nggih mboten? Digo nang kuburan diapakno? Nggih, didekek tok napa dicoplok poconge? Nggih, dicoplok nggih. Dicoplok poconge. Lah, pipi niki kudu nemplek nang gone kubur. Bu, pipine nemplek. Masih wedake 800.000. Masih wedake sak juta. Meneh niku lho nemplek lemah. Nggih mboten? Nek tuku wedak 800 oke, sak juta oke, urunan Rojabia 50.000. Bu, Gunung Anyar nek rungkut mboten enten blas, wonten enten ngoten niku. Mboten enten nggih? Mboten enten. Akhirnya napa? Ya Allah, barang temriku digon nang kuburan, dicoplok didekek. Lah kok celenge balik maneh? Napa niku? Subhanallah, diceluk arek pemuda, ya syab. He arek nom, dalem ya Rasul, ma amalu abika ya syab. Apa nak kelakuane bapakmu nak? Kelakuane bapakmu lapo? Wis mah dadi celeng tak dongakno wis ilang. Saiki balik dadi celeng maneh. Apa nak? Nangis arek nom, ya Rasul. Inna abi tarikus sholat. Bapak kula arang-arang sembayang ya Rasul. Bapak kula males nek kangen sholat. Bapak kula kadang-kadang mboten sembayang. Bu, akad sholat napa mboten? Bu, niki kejadiannya zaman Kanjeng Nabi. Dadi wong nek males sembayang, wong gak sembayang meneh mati, wajahnya berubah dadi jare sing mburi tangga kula ngekos, gak tahu sembayang, oh gak dadi celeng ya matine. Nek sampean njaluk saiki dadi celeng, gempar dunia, Bu. Nggih mboten? Ya Allah, temriku langsung muncul Indosiar, Metro TV. Langge Mbah Google nang YouTube. Ya Allah pun rame Bu. Andai niku terjadi, ojo arep-arep nang kono saiki. Oh tanggaku lho gak tau sembayang kok dadi celeng. Nggih. Celeng iku contoh iku zaman biyen, zaman Kanjeng Nabi. Zaman Kanjeng Nabi terjadi dipasang teng kitab. Sing ngaji ya ro, sing gak ngaji gitu. Napa terusan? Ya Allah, andai itu terjadi rame, sing Jakarta
Ya kerja sik ya. Sik Dek. Iki lho Dek nang rungkut Dek, gak sembayang dadak dadi celeng Dek. Pun sehingga ya napa? Andai kan itu terjadi, paling nek akeh wong gak nyambut gawe, anak bojone mangan opo? Mulane mboten didodono Allah sakniki. Iku contoh biyen. Akhirnya nang kitab Kejadian niku dipasang sing ngaji muga-muga dadi hidayah. Lah sing mboten terserah. Ya. Muga-muga ahli salat sedaya nggih. Barokah Isra Mi'raj, muga-muga sedaya kula nyasa anak putune, muga-muga kula dadi ahli salat. Napa carane ambek anak-anak ahli salat? Bersama-sama kali kula. Nggih. Setiap doa terakhir di sujud yang terakhir mak niku dongane ngalah-ngalahi sama njaluk donga nang kiai mriko ngalah-ngalahi niku dongane jenengan niku luwih keramat. Napa niku ning Nuril di sujud sing terakhir nek kepingin anak-anake ahli salat, sing SMP ahli salat, sing SMA ahli salat, sing SD ahli salat, bahkan TK niku seneng melok salat. Napa niku dongane? Ben sujud terakhir muni Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal. Monggo bersama Rabbana wa taqabbal du'a. Wong tuane ahli salat, ibuke ahli jamaah, bapake ahli sapa masjid, tapi anake kan sing salat, benjing wong tuane kate mlebu swarga diseret anake. Gusti, kula gak tau direken bapak kula. Bapak kula nang masjid dhewe, mak kula sembayang dhewe, kula gak tau diperintah, kula gak tau diseneni nek gak salat. Ya apa mrene anak niki mboten sambat diseneni, gak sambat diperintah, wis budal-budal. Donga. Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati ya Allah, wa min dzurriyyati ya Allah, anak turun kula ya Allah, wa min dzurriyyati ya Allah, anak turun kula ahli salat ya Allah. Ambek sujud nangis sampai Allah. Pun sampai anak-anak kula mboten salat ya Allah. Bu, kacang niku nurut nggih ta? Biasanya buah jatuh tidak jauh dari. Nek kepingin anaknya sholat, wong tuane ya kudu. Masya Allah, hebat. Niki musola sakmene gedene, ngeten niki penuh napa rada kosong? Penuh. Sampai ndugi Jawi. Masya Allah, alhamdulillahirabbil. Ya Allah, nek musola penuh penyemangat, nggih. Sama semerap ganjarane mlebu musola. Semerap ganjarane mlebu masjid. Ya Allah, Kanjeng Nabi niku selama hidup tidak pernah tidak berjamaah. Selama hidup mboten tahu gak jamaah. Sampai waktu perang Kanjeng Nabi tetap jamaah, jenenge sholatil khauf. Napa? Salat dalam peperangan niku jenenge salat khauf. Kanjeng Nabi tetap jamaah. Bu, kula jenengan aja nganggep jamaah niku mek koyo arek-arek napa jenenge niku selawatane muslimin muslimat. Monggo ganjaranipun jare bae nak lele 17 derajat iku apa sele embu mbah paling 17 sak bal-bal ngono mek mbah gak paham apa 17 derajat niku nggih. Ternyata Kanjeng Nabi memberikan suatu sugesti, memberikan semangat nang kula jenengan. Wahai berbahagialah sing ahli jamaah. Nggih. Napa ning ganjarane jenengan? Antaku at-takbiratul ula yudrikuhul mu'min khairun min alfi hajjatin wa umroh. Sing ahli jamaah? Sing ahli jamaah monggo. Nggih. Napa niku ning nuril ganjarane at-takbiratul ula yudrikul mu'min.
ketika takbiratul ihram Allahu Akbar imame takbir dadak kula jenengan masuk melelok Allahu Akbar. Nek zaman biyen wong jamaah iku paling bik na, bik ja, bik tun, bik sum, bik ni. Nggih, bik ni, bik sri. Nek gak tuwa kan wong jamaah biyen nggih. Tapi sakniki kebutuhan wong mati gak ngenteni tuwa. Wong mati gak harus loro, waras-waras niku lho kata sing nom-nom nggih pun kata sing. Berarti jamaah tidak harus ngenteni tuwa. Zaman biyen ngoten ya bek jabeknya bek ya bek ni bek sumpek ngoten-ngoten niku. Nek sakniki kebutuhan setiap napa dadi berjamaah niku majinatus ganjarane napa? Ganjarane khairun min alfi hajjatin wa umrah. Ganjarane 1000 haji 1000 umroh. Masya Allah. Lah nek jenengan jamaah ping 5.000 haji 5.000 gak jamaah sedina ae jenengan kelangan 5.000 haji 5.000 umroh sedina gak jamaah kelangan. Lah nek kecilik sama tua durung tahu jamaah kelangan pinten? Subhanallah, saumur-umur nggih setahun mawon kena dihitung nek sedina 5.000 10 dina pun pinten? 50.000. Nek wis 10 dina lah nek setahun piro? Ya Allah cemane Ibu tasik semat mirengaken tadi penyemangat nggih mati sawaya. Ayo niki gesang ngumule sing dorong jamaah muga-muga nang aktif jamaah, sing pun lebih semangat maneh sing sik mek telu muga-muga jamaahe jang, sing wis jangkep muga-muga dipertahankan terus nggih. Napa niku? Ya Allah, at-takbiratul ula yudrikul mu'min khairun. Dadi jamaah sing ahli jamaah pokok gak ketinggalan takbiratul ihrame imam alias makmum muafek, boten makmum masbuk. Allahu Akbar dikai ganjaran 1000 haji 1000 umroh. Ibu pun umroh ping pinten? Pun haji ping pinten? Lah niki musala niki nggone umroh, nggone haji. Sing gak duwe celengan, turun duwe duit, wis gak usah menghayalan. Wis disinilah sak solatan pokok gak masbok jenengan dikai Allah ganjaran 1000 haji 1000 umroh. Apa gak angin sing gede nih? Bu? Nggih. Lah nek kula jenengan ala durung karo ojo pesimis ki. Sapa ro dibudalno anake? Sapa ro dibudalno tangga? Guyune gak enak diwara dibudalno tangga lho gak enak oleh guyu. Nggih. Ana atangga budalno umroh ngoten. Lah daripada menghayal sing boten-boten pun kita ganjarane 1000 haji 1000 umroh setiap kula jenengan nglakoni ibadah sing gak ketinggalan takbire imam takbiratul ihram maksudnya tuh sing nomor kali napa kaman tasaddaqa biwazni jabali uhudin dhahaban alal masakin. Jenengan ketika mari salat jamaah buyare napa Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli. Jenengan mandap niku lho kaya dum-dum emas sak gedene gunung Uhud sampean dumno nang fakir miskin. Dolek nandi ganjaran iki dolek nandi. Ya Allah, jamaah niku dahsyatnya jamaah kados ngeten. Buyar jamaah niku kok dum-dum masak gedene gunung Uhud. Masih sinten? Kira-kira masih gajah, masih moro seneng, kok moro seneng, padha seneng. Masih sinten maji biasa masih. Masih dewa-dewa. Niku dikelompokno ana sak gunung Uhud mboten? Sampeyan pun seberapa gunung Uhud? Gunung Uhud itu mboten kaya gunungnya Mbak Marijan.
Gunung Uhud niku memanjang dawa ngaten ngono gak entek lu ngebis niku. Ya Allah, niku jenengan berjamaah selesai jamaah ganjarane kaya dum-dum emas sak gedene gunung. Didumno nang fakir miskin. Ganjarane tok, kadek emas gak kalong, ojo kuwatir keroncong sampean woto. Gak kalong, tapi ganjarane sampean gak dum-dum emas. Bu, ono ganjaran liyane sing koyo ngono gedene ta? Enten ta? Ya Allah, jamaah niki lho kok ngene gedene. Masyaallah. Sing nomor 3 napa ning Nuril? Wa bi kulli raqatin kataballahu ibadata sanatin. Setiap jenengan berjamaah nang musala, setiap berjamaah nang masjid, sak rakaat ditulis kaya ibadah setahun. Setahun iku diluk napa suwe? 300 swidak dino jenengan sak rakaat diitung kaya ibadah 300 swidak dino. Zuhure pinten rakaat? 4 tahun asar, 8 tahun maghrib, 11 tahun isya, 15 tahun subuh. Sedina suwengi berjamaah jenengan dia catet kaya ibadah 17. Bu, diluk napa suwe 17 tahun niku? Niki lho jenengan jamaah sedina tok. Kaya ngene ganjaran nemu nandi. Lah nek jenengan gak jamaah sedina kelangan ibadah 17 tahun jenengan. Cek rugine rugi tok wong gak jamaah niku. Kados ngeten dolek nang di maneh sementara umur kula jenengan gak ero. Nggih mboten? Bu. Jari ayah ini kalau sekonyong sekoder sehidup semati. Nek sampean kira-kira mati dhisik ono ditinggal nandi ambek ayahe. Nggih mboten? Lah mulane wae ibadah. Wae adang, wae kora-kora. Nggih, wae bau-bau. Wae adzan. Nggih. Adzan jamaah. Ya, barang kate adzan dadak ayahe Dik, kena kopi, sampe godhokno mie. Muni apa sampean? Entenono ya adzan, gak krungu sampean adzan. Sik, gawe kopi ambek aku jamaah sik. Nek kanti entenono, gak kanti. Gak viyo dhewe, gak urungane aku mati sampean rabi mah. Nggih napa ten? Enggak ora ditinggal rabi. Nah nek gak rabi yo gak iso gak rabi. Nggih. Bu. Masya Allah niki lho. Ganjarane jamaah kados ngeten gedene ning kula jenengan menang kuburan diwian, nang kuburan gak ono ewange, ayahe rabi. Mulane wae ngladeni, wae ngramut, wae jamaah. Muni apa nih njaluk kena kopi, Mang? Neng Nuril kok murui elek? Enggak, gak murui elek. Nek wong lanang apik, wong lanang kena digawe pimpinan, wong lanang sing kena gawe panutan, wae adzan mesti padha berja. Lah kok njaluk gawekno? Berarti kaurungannya ditinggal nanti. Sing nomor sekawan kata ballahu bara'atain jenengan wong ahli jamaah kata ballahu bara'atain Allah menulis 2 kebebasan. Napa niku ning Nuril? Bara'atum minan nar wa bara'atum minan nifaq. Wong ahli jamaah niku wene bebas gak dilebokno neraka kali Allah. Purun lah kok gak budal jamaah. Wa bara'atun minan nifaq dibebasno kali Allah gak bakal duwe watak munah menclok nang ijo melok, menclok nang wungu melok, menclok nang kuning melok, bermuka. Innal munafiqina fit tarkil asfali minan nar.
masih ahli sembayang, masih ahli ngaji, watake munafik dadi intipe naudzubillah min. Tapi nek ahli jamaah mboten wedi, kate ngomong gak bener ngono wedi, kate beja ngomong A, ambek bek sum ngomong B, ambek bek tun ngomong C. Dadi plin-plan. Niku nek wong ahli jamaah mboten wantun. Wedi karepe dhewe. Keweden ngoten akhire iki ngomong ayo atok sama wong pira ya wis padha atok. Niku hikmah wong salat berjamaah. Selain niku sinten man sholla arba'ina fi masjidi hadza, sapa sembayang ping 40 nang masjidku iki Nabawi. Nang masjid Nabawi nek Kanjeng Nabi salat ping 40 bari'ah min adzabil qabri wa min nifaqi wa min adzabin nar. Mulane wong-wong padha godak paket arba'in. Napa paket arba'in? Paket nggih. Padha paket arba'in niku sembayang ping 40 nang masjid Kanjeng Nabi. Nek kula jenengan gadek ping 40 wis pokok jamaah rutin. Insyaallah niku mangke dibebasna Allah, gak bakal duwe watak munafik. Nek nang Mekah leren godhek leren bayar larang. Nggih mboten. Tambah sakniki, masyaallah ibadah mek 6 dina. Nggih, Mekah 4 dina, Madinah 2 dina. Bayare 45, 41, 43. Alhamdulillah 4 hari yang lalu Saudi Arabia membebaskan semuanya tanpa PCR, tanpa karantina, tanpa jarak los. Monggo sing kate budal, sing kate dhuwit, niki musala niki ngalang-alangi Mekah Madinah. Bu, ngene mboten? Bebas teko neraka. Ya Allah. Yang kelima, napa ganjarane jamaah? Ya Allah, Gusti Allah Kanjeng Nabi dawuh ngeten, la yakhruju minad dunya hatta yara makanahu fil jannah. Wong ahli jamaah gak mati-mati nek gak ketok swarga. Bu, ya Allah, gak mati-mati nek gak ketok swarga. Suatu ketika ada seorang kiai desa, maksudnya kiai di wilayahnya sendiri. Kiai niku gak tau duwe motor, gak tau duwe sepeda motor. Nggih. Mboten gak ada mobil, yo gak sugih alias gak duwe duwe duit tapi mboten sugih ada sehingga gak sapa Royal, gak sapa PGS, gak sapa Pabean, gak sapa JM gak ada duit, gak ada mobil. Iya. Sing duwe mobil, duwe duit, idik-idik ya Royal ya JMP ya. Niki gak duwe duit sing ngono-ngono iku. Sehingga karena Pak Yai mang gak duwe mobil, gak duwe duit, istiqomah ngimami berjamaah. Jenengan semerap, sarunge lo ngepir. Apa ngepir? Napa ngepir? Nah, bojo sampean tiyang rungut gak arep sarung ngepir ya. Ya Allah nang desa sarunge ngepir niku dadi imam. Tapi ketok jari gak duwe sepeda kebo, nek ngiriman anake pitu yugane Pak Yai, tapi mondok setawa yo gak ono sing gak mondok blas, persis wong rungkut. Mobile jejer-jejer, sepeda montore jejer-jejer, anake gak ono sing. Pak Yai mboten gak ada napa-napa. Mboten gak ada, tapi anak pitu mondok sedaya padahal sarungnya ngepir, gak tahu ngelencer, istiqomah jamaah. Suatu ketika Pak Yai niki gerak, barang gerak anak pitu dikelompokno kabeh ditambah bunyai setunggal dadine 8. Ketika mantu gerak niki ngomong-ngomongan datang ngeten maturi Pak Yai, nak dalem bi abi terno mule nak, abi gak kerasa nak masih cilik nek omahe abi dhewe. Abi terno mulai ki lho omahe gedhe jenenge wae sapa koyone gedene nak. Masya Allah delok tanah cendeloe. Ya Allah, gede cendel. Loh lawange, Masya Allah cek gedene. Delok selambune nak. Selambune putih. Masya Allah cek apike selambune. Omahe sapa iki nak?
Abi terno mulai masih cilik omahe Abi dhewe. Krana anak pitu iki wis mondok kabeh, paham. Guk, apa guk niku, Bu? Ya. Abi wis ro omahe. Abi wis ro omahe. Nggih. Ternyata anak pitu ditambah bunyai dijelentrehno modele swarga. Diceritani kaya apa selambune swarga. Diceritani sak pira gedene lawange cendeloe swarga. Niki diceritakno anake kabeh. Lah wong anake mondok kabeh, Go, Abi wis romae. Ayo dimulai. Sing nomor 1 kuping tengen. Sing nomor 2 nang kuping kiwa. Sing 3 sebelah kanan, sing 2 ditambah bunyai sebelah kiri. Sekae Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Niki mboten potos blas jenenge Pak Yai wau. Nggih, kali putra pertama ya Allah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Bi la ilaha illallah nyaut. Dorong 5 amaliala. Dereng 5 menit dadak sing nomor pertama nguping wau. Inna lillahi wa inna ilaihi. Gak mati-mati nek gak ketok swarga. Niku ahli jamaah, Pak. Monggo dibayangno, Pak, nyambut gawe tok soro, Pak. Ketesuk sampai sore nyambut gawe soro. Napa? Akhirnya ya Allah, barang jenengan salah siji nih gak ngerti takdir dadak jenengan dhisik. Sampeyan ditinggal rabi ambek amake arek-arek, Pak. Bu, sing rabian niku bapak-bapak apa mak-mak? Temenan dah. Ibu la yakhruju minad dunya hatta yara makanahu fil jannah. Pun nggih? Dadi gak mati-mati wong ahli jamaah niku tidak keluar dari dunia sebelum ditunjukkan Allah omahe nggih niku suwar. Tuh. Purun. Nek sing ahli jamaah ketok swarga, berarti sing gak ahli jamaah ketok napa? Lho sampe dhek sing muni lho ya gak roh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Yang keenam, yadkhulul jannah bila hisabin. Wong ahli jamaah mlebu swarga tanpa dihisab kali Allah. Pun jenengan milih sing ndi sak karepe. Mulane Kanjeng Nabi tidak pernah meninggalkan salat berjamaah. Wong koyok ngeten lho ning luru nandi gedene ganjaran koyok ngeten. Nggih. Sing aja difahami muslimin muslimat, monggo jamaah salat. Aja niku tok sing difahami. 6 niki kita pegang. Nggih. Kula jenengan nang kecek ahli salat. Jamaah pisan diramut. Koyok ngoten gedene ning ganjarane cek rugine kula jenengan waras, kula jenengan urip, kula jenengan ayu kan kanggone wis ayu nek mlebu kuburan ya tadi. Dadi napa? Yentek. Mulai tidak ada perlu gak penting ayu, gak penting soge. Wong kula jenengan mati yo gak nggo apa-apa. Apa duwe digebok dikempit? Mboten. Dadi soge ditinggal, ayu gak kanggo, gak ana sing kanggo apa-apa. Kula nyen sing dibutuhno sing digawa mek amale dhewe. Nang jamaah kaya ngeten gedene masyaallah. Cek rugine kula njenengan bagi sing gak pernah jamaah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Pun sekilas karena ada di musola kula terpaksa harus menyampaikan apa fadilah jamaah yang mana niki poda mek ngeces kula njenengan. Wong urip niku butuh baterai niku kudu dicas supaya lebih semangat. Cek tambah ghiroh, nggih, ghirohnya lebih tinggi mana. Cek gak melem. Nggih ta? Ndak. Sekilas kula anu akan pindah
Nggih, Isra Mi'raj dadi Kanjeng Nabi nrimo salat iku kula sampai saniki salat 5 niki masyaallah. Nek proses jenengan wis hafal kabeh, wong rungkut gone ngaji kabeh. Niki mawon kula titipaken 6 fadilah salat berjamaah. Niku sing dikomuli nang ngersane Allah benjing. Nggih. Sing penting kula jenengan pokok sing penting budal jamaah lillahi taala. Mulai jamaah. Nggih ta? Kok lillahi ta'ala maksudnya apa sih Nuril? Budal jamaah gadek nyep. Mulai jamaah gadek nyep. Ana tanggane tenguk-tenguk. Lah iya tok urip pun iku ya lapo. Tenguk-tenguk kat budal sama mulai tenguk-teng. Kaya kapien dhewe ae nggih. Sehingga ngilok na wong li. Lah niki sing garai gugur ngene ganjarane. Nggih. Alhamdulillah kula jenengan sekarang sudah memasuki bulan Isra Mi'raj mari. Sya'ban niki punan. Sya'ban pun tanggal pinten? Sekedar balen benyen tanggal 17. Malam 18 niku adalah nisu Sya'ban, Bu. Nisu Sya'ban. Napa nisu niku? Separone bulan Sya'ban. Biasanya maca napa nek Sya'banan? Nggih, nggih sak donya temriku ikhtiare saking kepingine ikhtiar napa kula jenengan rapotan wong sak donya amale kula jenengan selama 1 tahun dilaporkan benjing 14 malam 15 Jawa 17 malam 18 Maret 17 malam 18 Maret dilaporno nang kersane Allah mulane kula jenengan dikon poso Sya'ban niku poso 3 di awal, poso 3 di tengah-tengah 13 14 15, poso 3 di akhir selawe 6 likur 7 likur. Lah napa? Lah kate laporan. Kira-kira wong rungkut nilaine me biru-biru kabeh nggih? Biru-biru kabeh napa ana merahe? Lho kok sajane kok rumangsa ana merahe sampeyan niku lapo ya wan? Nggih. Ya Allah nggih. Dadi Sya'ban benjing niku ono ceritane. Jenengan semerap ceritane kejadiane Sya'ban ta? Ibu. Ceritane ngeten. Suatu ketika Kanjeng Nabi niku jam 12 bengi digugah malaikat Jibril. Halo. Ibu. Kanjeng Nabi digugah sinten? Malaikat Jibril. Nek jenengan digugah sinten? Sama digugah sapa? Lapo ayahe gugah sampean? Kanjeng Nabi Pak digugah malaikat Jibril ketika pas malam nisu Sya'ban jam 12 bengi. Ya Muhammad kum wasolli warfa' ra'sak wa yadaik. Muhammad sampean tangi jenengan salat warfa' ra'sak wa yadaik, angkat kedua tangan jenengan donga nang Allah. Jibril dungaren jenengan gugah kula enten napa? Niki nisu Sya'ban. Dadi nisu Sya'ban kejadiannya niku malaikat Jibril kali Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi digugah kali malaikat Jibril. Enten napa Muhammad? Dadi Kanjeng Nabi ndonga, tangan diangkat niku adalah pelajaran dugi malaikat Jibril diperintah. Kanjeng Nabi niku lho Bu, wis mesti swargane wis jelas. Dosane awal akhir di sepuro kabeh kali Allah dan kekasih Allah wis jelas panggonane swarga. Donga niku lho tangane diangkat. Halo. Nuril kalian jenengan niku sapa? Sapa? Swarga gak jelas. Duit gak gap. Ngono kadang-kadang donga dek ndukur pupu. Amin. Amin. Enten wong donga dek ndukur pupu? Endi wonge? Yu Neng, Kanjeng Nabi niku tangane diangkat nang donga. Sampe niku sapa donga gak diangkat iku? Cek sumbunge. Njaluk kok gak ngget. Kira-kira dikei mboten njaluk gak nggetu. Sapa kate ngekei? Nggih. Dadi Kanjeng Nabi niku tangane diangkat ketika donga. Nek ana wong biasa donga tangan gak diangkat, berarti rada diterusno tadi. Akhirnya dialognya Kanjeng Nabi kali malaikat Jibril. Muhammad, enten napa Jibril jenengan gugah dalu niki Allah menyebarkan 300 rahmat Muhammad. Jenengan gak ndolek bagian. Nggih Jibril, kula nderek.
Kulo dolek bagian 300 rahmat disebar kali Allah malam nisu Sya'ban. Muhammad nisu Sya'ban niki Allah nyepuro wong sak donya kecuali wong songo. Bu, ibu, bapak inang kono. Tiang songo gak disepuro kali Allah benjing tanggal 14 malam 15. Benjing tanggal 17 malam 18 Maret wong songo gak disepuro kali Allah. Sinten niku ning Nuril? Setunggal wong sing syirik nang gone Gusti. Apa niku nirul syirik? Syirik niku gak nerima nang takdire Allah. Dodol rada sepi ndolek mbah. Halo. Posisi nang kantor kepingin monjo njaluk donga liyane njaluk diumi-umi amek mbah pangkat TCE mung. Nggih, dodol sego rada sepi tuku entong 4 juta. Lho entong 4 juta entonge sapa ning Nuril? Ya entonge mbah. Entonge sapa? Nggih, dodol barang katawe payu, dodone diceguri. Kok terkenal sampean? Syirik menyi gak disepuro kali Allah. Niku jenenge syirik. Benjing mboten disepunten kali Allah. Sinten malih ning Nuril nomel karene sahiron wong sing tau nyantet. Sing tau nyantet benjing tanggal 14 malam 15 gak disepuro kali Allah. Baik santet kelas berat, santet sedang, santet ringan, kelas berat digawe kembang amben. Yuk, sampai sak mati. Kelas ringan apa santete? Ya Allah, tanggane atase dodol kopi. Piro regane kopi? Piro bathine nggodho kemi? Ngoten niku esuk diciri-ciri beras kuning mubeng 3 dina mampet gak payu blas. Sihir menene adik nang kono kula jenengan tau nyihir, tau nyantet sing model kaya ngaten iki meneh tanggal 14 malam 5 gak disepuro kecuali taubatan nasuha. Mara Bik ya, apa ana apa sepuron Bik ya sing ngicir-ngiciri beras kuning iku aku Bik, dikerawuk apa dijambak kira-kira? Nek kula jenengan gak wani ngaku, ya wis sampean celengno ae ganjaran menene kok sampean ditagih sampean kari nyiapno astagfirullahaladzim li wali walidayya wali ashabil hukukil wajibati alayya wali jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum khusus ping 100 baping 200 baping 500 khusus Bik ya sing tau kula santet ya Allah Al-Fatihah. Lah kok ngaku langsung ya tambah dadi perkara iso-iso sama dijejek mau dikerawuk mau dijabak kon tibake santet sing tau nyantet gak nang tobat benjing tanggal 14 15 kali sepuro kali Allah. Sing nomor 3 kahinan wong sing ramal tukang bedek 2012 kiamat saiki tahun piro kok gak kiamat? Ternyata sing kiamat sing ngomong mati 2012. Nggih. Anakmu ojo mbok nikahno ambek iku lho ya, tiba mati temen anakmu tiba mati. Rezekine seret anakmu ojo dinikahno iku. Kon menek mantu ojo wulan iki, naga dina nang pojok wetan pojok kulon. Ojo mantu bulan iki lho ya, naga dina ku nang kulon lor. Nek naga sari nang ndukur kukusan. Nggih. Ramal disi kersane Allah benjing gak disepuro kali Allah. Sing nomor sekawan musyahinan pendendam sing pendendam benjing tanggal 14 malam 15 gak disepuro kali Allah. Cacak gak wawu ambek adikne, tangga lor gak wawu ambek tangga kidul, tangga wetan gak wawu ambek tangga. Nek kepingin disepuro tanggal 14 menesuk nang sanggrong nang ring tengah dalan. Nyai badhe tumbas napa? Niki lho bayeme seger-seger, pindange lho sedup, weco pindange gurih. Masak napa? Gak masak. Bu. Ana wong disapa batus-batus ngoten? Lho kok kathah? Rongkot akeh ngoten iki. Ya. Benjing jenengan wis mari ngaji pendendam lah kok tobat sampean ditolak gak diterima. Biarkan selanjutnya terserah dia salah gak nyepuro. Nggih, sing penting jenengan njaluk sepuro. Ketemu di sapa? Ketemu nyopo? Ketemu nyopo? Nggih.
Sing gak wawa mbek dulure meneh teko, nggih meneh esuk nang tuku beras 5 kilo, tuku gula 2 kilo, tuku kletik. Nggih. Sing penting tanggal 14 malam 15 di sepuro ambek Gusti Allah. Masya Allah, jangan jadi pendendam. Gak usah kak adik kak wawo wis salamat jenengane gak di sepuro ambek Allah. Ya apa Ramadhane? Wong niki dadi gerbang ini susah ban iki benjing. Ramadhane iki napa nek gak di sepuro? Nggih. Kadang-kadang mek perkara cilik caca ambek iyu niku lho gak tukek ya Allah. Gak wawo 5 tahun, gak wawo 3 tahun benjing niki tanggal 14 15. Dendam gak di sepuro kali Gusti. Yang selanjutnya mudminu khamrin. Nomor piro niku? Men yo kan nulis paling teko mayo lali. Mudminu khamrin. Nggih niku pemabuk. Ngombe. Apa ngombe? Lah, nggih. Gak sampean duka yuga, duka ponakan, duka sapa? Nggih. Selama nang kono durung tobat, sik nyekel anu wong tua anak tangono bengi metu wong tuane tambah ndelok TV, wong tuane hapian gak direken anak-anake. Anakku ambek sapa? Anakku dalu nyekel apa? Anakku sing diombe apa? Anakku sing diuntal apa? Wong tuane gak roh. La nasibalah, gak duwe jatah swarga jare Kanjeng Nabi. Sing kene ngaji sing nang ngarep karepe dhewe. Bu. Sing ke-6, 5 apa 6? Musirron ala zina. Sapa sing gak di sepuro Allah tanggal 14 meneh? Wong sing selingkuh. Selingan apa? Selingkuh itu cari sapa? Oh kelambiane bingung gak nutupi dijaketi, dia apa sih gak konangan tanggane. Tola-tole ana wong anggak yo. Cari sapa indah. Ibu, zina sing digawe profesi, zina sing digawe kesenengan, zina digawe selingan, zina sekedar untuk memuaskan, apapun bentuknya zina meneh gak tobat tanggal 14 malam 15 kati sepuro kali Allah. Bu. Bu. Kaitane njaluk nomor telepon. Suwe-suwe chatting. Mari chattingan. Oh alah, nyapal kabeh sih yo. Teleponan, mari teleponan. Oh ketemuan, mari ketemuan. Selanjutnya ya Allah nggih. Kula pernah nguli griyane santri kula teng Prigen. Ketika kula nguli griya teng santri kula teng Prigen mriku, besoknya niku ada insiden, Mbak. Ada insiden kok ditelepon kali santri kula sing teng Prigen. Ning anaten kejadian ana apa? Ternyata ada seorang guru. Seorang guru niku benesuk budal, Bu, pamitan nang bojone, ya berangkat. Iya, Dek, diwalak-walik, Bu, disamitan. Ya budal iya, hati-hati ya. Ya budal iya, bentino ngono ae. Tapi bojone sing lanang niki gak nyono. Nek bathuke sing wedok rada kelemis iku gak nyono. Bu, ana wedok bathuk kelemis, Bu. Bu, enten wedok bathuk kelemis. Oh, lho kok ada. Pak, ya Allah wong lanang ngelunu bojone dianggap mulang dianggap, tapi gak tahu dikontrol, HP gak tahu didelok, los. Apa yang terjadi? Ya Allah, dikira ya mulang temenan ambek bojone wae. Suatu ketika biasa jam 1 mulai dadak suatu ketika niku dadak indoi nang tretes. Halo, nang tretes temriku mungkin wae jam 1 wae mantuk Pak, wedi ambek bojone durung tutuk, paling ya durung jinabat iku. Akhirnya ditutuk nang ndukur sepeda, guyon nang ndukur sepeda duka itik-itikan duka napa, gak ro telelere aku keluar dari pabrik. Nggih. Gak sadar serot pun bane telelere aku ces moncot.
selingkuh sing ditutup-tutupi bertahun-tahun, selingkuh sing ditutupi ambek mulang sekolah yang bertahun, ternyata ya Allah Pak basi no kaya apa mesti jeb mungkin mboten. Ya Allah polisi niki telepon Pak nang bojone Pak, apa benar Anda suaminya ibu ini? Oh iya Pak saya suaminya, istri Anda kecelakaan di Prigen. Keliru Pak, sampean keliru, bojoku iku morok Pak, bojoku mulang. Aja lugu-lugu po ya dadi wong lanang Pak, pun lugu-lugu Pak, bojoku iki mulang Pak, polisi sampean keliru lah, apa bojoku tuh ke Prigen niku lapo. Loh sampean iki tak kandhani, iki lho tilpune bojo sampean kecelakaan, iki lho tilpune sampean tak kandhani. Ambek sapa Pak? Ambek kanca lanange. Halo, pantaskah ditangisi wong wedok model ngoten? Cara mati penyet ngono mang pantes ditangisi? Maratuane pantes nangis? Ya Allah, selingkuh itu ojo baleni maneh. Kano indah. Ya Allah, ternyata ngoten niku kejadiannya Bu. Dadine zina benjing adek gak tobat tanggal 14 malam 15 gak disepuro ambek Gusti Allah Bu. Bapakne nang omah wis ganteng nggih. Nek rada uwireng jarno ta Bu iku Hajar Aswad asli ku Bu. Jarno masih wireng iku Hajar Aswad asli. Wes Susrupono iku pendapat Hajar Aswad kajarane. Sampeyan ruah, nek bojone rada gak apik ganteng-ganteng nemen iku enak lelerno pinggir pojokan dalan lho karo sing nemu. Sampeyan to sing keren tok ae. Nggih. Waduh reuni ketemu sang dia dulu. Aduh, ketok bojone rada peteng, tak ketok rada gede dukur, rada bening sisan. Mulai berulah. Wes naudzubillah min. Hati-hati, HP niku setan kotak nggih, HP niku setan kotak. Nek hati-hati hancur rumah tangga musiran gak diterima oleh Allah, gak disepuro benjing tanggal 14 15. Selanjutnya napa? Akilur riba, wong sing mangan duwe anakan. Mantun ngoten nomor 8 akul walidain, wani ambek wong tuwa. Dan yang terakhir adalah qati'ur rahim, yaiku wong sing medhot dulur ambek sanak. Sepurane dadak jame wis entek gak kerasa. Ngapunten sing kathah nggih. Terpun 9 inilah yang tidak diampuni oleh Allah, gak dimaafkan benjing ketika nisu Sya'ban. Muga-muga sing rawuh mboten tergolong yang 9 nggih. Muga kula njenengan didadekno sing selamat donya sampai akhirat. Umure panjang, sing barokah, sing didamel ibadah, rizkine turah, kuwata kathah nggih, damel sedekah, damel nafkah. Muga-muga sedaya sing rawuh saged ziarah dhateng Mekah Madinah. Putra putrine, putu-putu, mantu-mantu soleh solihah. Muga-muga pejah husnul khotimah. Al-Fatihah. Pangapunten ingkang agung, ihdinas siratal mustaqim. As'alukumul afwa bi alfi afin. Nabillahil isma wa biyadid mamun nikmah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.